Nggih, para rawuh panjenengan kula mirsani pagelaran salajengipun nggih. Mudune para widodari mudhun saka kayangan surga luka nggih. Sowan teng dalemipun Bapak Angga Putra, Ibu Angga Putra sekeluarga nggih angelajengaken tari Giandrung Banyuwangi. Sugeng dalu para rawuh, sugeng amirsani. Medali tari Giandrung Banyuwangi dibawa mama mudune lagune kacang ojo sampai lali nang lanjarane. Yo tarik mama tulisen angen-angen
Dayun Dayun. Kula ora ngono. Iki ana arek wadyon ayu-ayu rupane. Ayu-ayu rupane. Telu cacahe. Denok Deblong Dayun. Injih ora ngono. Sampun sowan teng dalemipun Bapak Angga Putra. Ibu Angga Putra sekeluarga Dayun. Injih. Dayun. Injih kula ora ngono. Tari Giandrung Banyuwangi setia kawan nggih. Nyambut gawe bebarengan Rahayu Audio Sound System nggih saking Jakarta Tempe kagunganipun Mas Hafid Dayun. Injih. Lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan artis production video syuting Mas Eko Uke saking Dawan Lor Sukodono Dayun. Injih kula ora ngono. Tari Giandrung Banyuwangi telu cacai disukani gending-gending Dayun, tapi saderengipun disukani gending kula badhe nimbali nggih Dayun ingkang Injih semangga. nggih niki kotake sampun disiapno. Sumangga nggih ingkang Darma Gati Bapak Angga Putra nggih sesarengan Ibu Angga Putra kula aturi miyos teng pagelaran nggih nyumping utawi nyawer Tari Gandrung Banyuwangi nggih mbok menawi derek-derekipun nggih Mas Eko nggih kula aturi miyos teng pagelaran nggih para bapak-bapak lan ibu-ibu kula aturi miyos teng pagelaran nggih nyumping utawi nyawer Tari Gandrung Banyuwangi Dayun. Injih kula ora ngono. Niki wonten pamundutan kathah Dayun nggih. Injih. Niki pamundutan ingkang angka 1 Mas Eko Naila nggih utawi Bapak Eko Naila Dayun. Gendinge wonten kalih ingkang angka 1 pamundutan gending pancene penak Dayun. Aja nangis Dayun niki yatrane 20.000 dados nggih monggo.
panjene penak nggih. Gending ojo nangis nggih menika gending lawasan nggih. Oh nggih. Nggih, saderengipun kula lanjut nggih niki pamundutan kathah nggih. Kula selaku wakil nggih keluarga besar Reog Setiakawan nggih. Lan dumateng para bapak-bapak nggih, ibu-ibu, terutama keluarga besar nggih menika Bapak Angga Putra, sesarengan Ibu Angga Putra nggih, mbok menawi wonten kesalahan nggih utawi enten kaluputan saking keluarga besar Reog Setiakawan, kula selaku wakil saking Bapak Jai nyuwun sepuntene ingkang kathah nggih, soale kula wakil saking Bapak Jai ingkang nami Joko tasik ajar niki nggih. Tasik ajar ditinggal. Ya. Ditinggal. Jeragan kula nyuwun sepunten ingkang kathah nggih. Nggih. Purane. Para bapak sesepuh mriki nggih. Kula nyuwun dungane panjenengan mawon. Jenengan dongaaken nggih Reog Setiakawan tetep lancar mawon nggih. Sepuntene ingkang kathah nggih dumateng para bapak-bapak lan ibu-ibu masyarakat Kali Semut nggih, sepuntene ingkang kathah niki kula ditinggal gelanggang kali jeragane. Niki ponakane niku adik niki ponakane nyuwun sepuntene ingkang kathah. Tapi insyaallah kula selaku wakil saking Bapak Jai kula tetap semangat nggih Mas Nandang, keluarga besar Reog Setiakawan tetap semangat nggih sepunten nggih. Kita lanjut nggih soal niki kula tasik belajar kali rencang-rencang niki nggih. Monggo dilanjut niki pamundutan gending saking Bapak Angga nih, Abah Angga niki gendinge penak mama Grikis niki yatrone. Nggih. Monggo grikis Mas Arif.
Gerikis nggih menika gending ingkang angka 2 pamundutan saking Abah Angga. Nggih Mama, ditambahi sak gending Mama niki pamundutan dari Mas Erwin Mama, gendinge penak kendang kempul Banyuwangi. Sing duwe ya Mama tok. Paran salah isun Mama. Iki yatrone.
salah isun nggih. Pamundutan gending saking Bapak Erwin utawi Mas Erwin nggih menika gending ingkang angka 3 utawi gending terakhir teng wontene tari gandrung Banyuwangi. Ayo Nduk. Genduk barisane ditata maneng bali-bali nang panggonane dang diganti reog. Le la lo le la lo le la la le la le la lo le la lo le lo la le kawakyan rematu. Nggih mekaten para rawuh panjenengan sampun pirsani tari Gandrung Banyuwangi Setia Kawan nggih para rawuh.